Wus ngalila wantah Sang Badranaya angracut ajiman colo sayekti dewa utama pamong ingkang para suci pamong ingkang para suci aduh lae aduh bandara dadya hayuning bawana legegeg ugeg sadulita mel Bathara Guru wis iki aku karo anakku Gareng Petruk wis mbok gawa ning Kahyangan terus saiki karepmu arep kepiye nek perlu aku saiki tak lingguh eneng ngisor nek perlu aku tak lingguh ngisor ngene iki lan malah nek perlu aku saiki tak basa karo Bathara Guru patone kowe gelem minangkani panyuwune Bagong gelem maringake pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala piye Guru mboten Kakang sampun ngantos kaduk ati kejeron panampi krana sak sampunipun Kakang Semar lenggah wonten ing Kahyangan kula malah lajeng rumaos getun gedhuwung dhateng sedaya lekas kula Kakang getun kepiye inggih rumaos getun dhateng anggen kula sampun daksya dhateng Kakang Semar dosa menapa ingkang kula sandang menawi kula ngantos wani dhateng kadang kula sepuh inggih Kakang Semar pramila Kakang Semar tak aturi lenggah wonten ing inggil lan kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten dhateng Kakang Badranaya dhateng sedaya kalepatan kula Kakang kuwi tenan apa piye Guru inggih Kakang kula sampun ngraosi dhateng sedaya lepat kula lan kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten Kakang ya wis sing wis ya wis lumrah sing jeneng sedulur ki terkadang sok terus ana rengget lan sok ana padudon lan gandeng kowe iki wis nglenggana marang keluputanmu ya Guru wis tak apura ora dadi ngopo matur nuwun Kakang Gareng lan jeneng kita Petruk wonten tinimbalan ingkang adhawuh pukulun wonten timbalan adhawuh pukulun ulun wis luput ulun mundhut pangapura ya nala Gareng lan Petruk inggih sampun boten dados menapa pukulun kula nggih nyuwun pangapunten dening ngantos pasulayan kalian para dewa inggih pukulun semanten ugi kula nggih nyuwun pangapunten nggih pukulun Guru nek ngono iki mengko Bagong bakal tok paringi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala ta Guru bab menika mangke gampil Kakang nanging kangge nebus sedaya lepat kula malah menika Kakang Semar nala Gareng lan Petruk badhe kula sugata malah artok suguh inggih lah mbok suguh apa supados ngraosaken pelem pertangga jiwa
lan jambu dipa nirmala. Monggo mangke dipun dhahar Kakang. Arak ngono ya. Tak trima ya Guru. Areng Petruk, pripun Pak? Pripun Pak? Iki mengko malah arep disuguh pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Kowe ya dikeparengake melu ngrasake. Waduh, Truk. Awak dhewe ya kudu melu disuguh pelem karo jambu. Wah, endah enake ya Reng ya monggo pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala ki dhaharaning para dewa iki kok diparingake awak dhewe. Wah, jan mendah rasane ya Reng ya. Palugon laguning lekas Lukita linuting kidung kadung kabdereng amomong memangun manah raharja ayohana tanakolong gumolong manadukara Bathara Indra wonten dawuh Rama Pukulun mara gage jupuken pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala ingkang nalika mau wis ulun cawisake jupuken enggal aturna Kakang Semar samengko murih enggal didhahar Indra yen ngaten nyuwun pamit lan ngestuaken dawuh Rama Pukulun. Kakang Semar menika pelem pertangga jiwa menapa dene jambu dipa nirmala sampun kula cawisaken monggo tumuli Kakang Nayantaka enggal ndhahar dhateng pelem menapa dene jambu menika Kakang. Ayo ya Guru tak trima banget dene semono nggonmu ngurmati marang dulurmu tuwa. Nala Gareng apa dene Petruk? Kula Pak, kula Pak. Ayo iki awak dhewe diparingi kanugrahan dirasake pelem pertangga jiwa apa dene jambu dipa nirmala. Nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika. Angler bawaning kang sinungwadi jagat nyokang kinarya momong kinarya momong sarira tunggal pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala sampun cemawis prayitna lan waspada Kilurah Semar Badralaya ing batos sampun prisa bilih pelem lan jambu menika sampun dipun iseni wisa racun lan guna desti parandene kangging legani lan nyobi dhateng Sang Hyang Jagat Girinata Kilurah Semar Nala Gareng Sumawana Petruk tetep sami ndhahar pelem lan jambu dupi kadhahar awit saking dayaning wisa racun sakala salirane sami drodhok semrepet panone
keplak Kapidara sami datan enget purwa Duksina. Ayo dadi maem pelem karo jamu iki. Ayang apa? Wah, Rek. Kowe gawa budrek ora? Aku kok rada kliyengan iki. Kula ya rada mumet Pak. Aku kok ya rada nganu ya. Tiba-tiba iki sirahku mak teng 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 ngono. Duh. Gek mongko awakku mah ndrodhok kaya ngene. Heeh. Awakku ya ndrodhok kaya ngene. Waduh, gek saya lemes. Saya lemes kaya mangkene. Indra wonten dawuh Rama Pukulun, pelem pertangga jiwa lan jambu dipanirmala ingkang didhahar Kakang Semar iku sejatine wis ulun iseni wisa racun mula bareng dipangan banjur padha semaput. Indra mara gagi Semar Gareng Petruk kuwi bandanen tumuli papanke ana ing sak pinggiring kawah Candra Dimuka. Samengko ulun dhewe ingkang murba lan ulun ingkang nyemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ngestuaken dawuh Rama Pukulun. Bawan ingkang sinung wadi gawe gelar nararya mbek Srusudira pamuk sang mangrempak suronggong kara kita mangsa perkenceng marudayang Pak Papong kali cudi sapa sing gawe kali praga sapa sing yasa. Wah Adi Guru Kakang rada kados pundi? Malah saya ora karu-karuan. Kula niki wau jane ningali saking katebian lan nguping dhateng rembaganipun Adi Guru. Pancenipun kula bombong lan mongkok dene Adi Guru niki wau sampun nglenggana dhateng kalepatanipun lan sampun nyuwun pangapunten kalian Kakang Semar. Nanging boten nginten jebul Adi Guru namung api-api etok-etok apik kalih Kakang Semar. Ketitik niki wau kanthi pawadan Kakang Semar dipun sugata disuguh
mawi pelem pertangga jiwa menapa dene jambu dipa nirmala. Ning jebul pelem lan jambu kalian Adi Guru sampun dipun iseni wisa racun guna Desti. Lah, bareng didahar Kakang Semar Gareng Petruk sami semaput. Lah kok malah saya ndodra nistaning tumindak Adi Guru niku dos pundi? Sampun Kakang. Sedaya menika ulun dadaki. Menika ancas kula pancen inggih mekaten menika Kakang Naroda. Kakang Semar sampun ngantos ngendih dhateng panguwasa ulun. Nggih pun monggo. Bakune kula mung ngelingake lan kados atur kula ngajeng yen ala niku mboten badhe tumama ing becik. Tekse sedaya panggawe ala niku mesti ana unduh-unduhane. Sapa nandur mesti bakal ngunduh. Pun mang titeni mawon. Arep nemoni lelakon apa niki mangke Adi Guru. Nalikaane raing dalu ngagung duta trek trek tang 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 iki lelakon apa? Lah kok dadi kayangan kok ketekan. Wah, wis. Nek nitik wujude ngono iki cetha butuku Janaka. Lah kok dadi polahe? Ya pancen bener. Janaka kuwi nang ndi pancen nganggo ketawang Suba Kastawa. Aning Suba Kastawa kendhangane reyok. Kakang Naroda menika sinten Kakang? Menika rak cetha ingkang wayah pun Arjuna to. Mbok inggih dipun timbali. Nggih. Jeneng kita Arjuna padha kanthi raharja nggih. Pangestunipun Hyang Adi Pukulun lulus harja menapa ing dados biswanipun ingkang wayah pun Janaka. Jawi saking menika ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun Bathara Guru. Ya wis ulun tampa. Pangestu ulun wae tumuli tampana kapundi wonten mestaka dados nejimat taripih. Semanten ugi Pukulun Bathara Teka. Ana wae ulun malah padake teka. Ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Pukulun DRS Naroda. Ya wis ulun tampa, pangestu ulun tampanana kapundi wonten staka. Mugi dados jimat taripih. Banjur ana wigati apa dene jeneng kita marak ana ngabiyantara ulun Arjuna. Waleh-waleh menapa? Sawan kula wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun menika namung badhe nakyenaken menapa Kakang Semar Abdi kula lan Gareng menapa dene Petruk mapan wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Suralaya. Nyuwun ngapunten kula kilap ngapunten.
Ya pancen bener mangkono. Kakang Semar ulun papanake ana ing Suralaya. Lah sakmenika wonten pundi? Saiki mapan ana ing pinggiring Kawah Candradimuka. Menawi wonten Kawah Candradimuka lajeng badhe pun menapakaken mesine Semar tak anggap luput. Gareng Petruk uga tak katutke dosane. Lah kesalahan Semar di mana? Wonten pundi lepatipun Semar? Luputing Semar merga wis ngendhih marang panguwasa ulun. Mula Semar neja ulun patrapi pidana bakal ulun cemplungake ana ing Kawah Candradimuka. Jaja muntaplir kinetap netra kocak ngondarandir idep nyomangala cakra kumupus padane lati dus malaning rat leneking jagat glak-glaing bumi panuksmaning jadalan iblis ing atase Bathara Guru kuwi ratu-ratuning dewa nanging lak kok dadi mamak temen sing dadi pakartimu. Apa ya ora ngerti nek Semar kuwi abdine Raden Janaka ya Raden Arjuna. Ora gelem ngulungake Semar aja takon desa. Malah kayangan Suralaya bakal tak gawe sungsang bawana balik. Kakang Narada dos pundi? Monggo dipun sekecakaken Adi Guru. Mbok menawi nggih niki unduh-unduhane Arjuna yen to kita ora niremakake marang Semar nggone ulun bakal cemplungke nek Kawah Candradimuka. Yen ngono jeneng kita bakal wani marang panjenengan ulun. Mesine wae wani, wong aku bendarane Semar. Lah kok dadi Semar ati krenah pacine ayo. Ora gelem ngulungake Semar, ora gelem nguculi bebandaning Semar. Aja takon dosa. Guntur angin, guntur geni tampanana Arjuna. Sawangen Bathara Guru Arjuna mbok tamane nganggo guntur angin, guntur geni. Muragagi sawangen. Ora ana sing lecet sithik wae. Kakang Narada menika kados pundi? Toko Arjuna lah kok sepi kados semekaten kula tamani guntur geni, guntur angin mboten dipun damel raos. Nggih pun mriku dirasake. Mula wong niku nek ajeng tumindak niku ya kudu dipikir sing tenan iki aku tumindak ngene iki kira-kira iki kleru apa ora. Pun monggo yen pancen kaya mangkono. Kita Arjuna aja girang-girang gumuyu. Ulun tamani guntur angin, guntur geni mboya apa-apa. Maragagi tampanana Cestrisula Arjuna.
aku tamani nganggo drehi kae mau aku ora apa-apa. Apa pukulun Bathara Antrada arep bila karo Bathara gak katutke dosa. Sabar. Apa-apa kok arep digawe geger. Ya wis ben kapok, ben dirasake Bathara Guru kae. Pancen ya lakone kudu mengkono kuwi sapa gawe nganggo ngono. Ayo lungguh ngisor. Penak ning dhuwur kok kon nang ngisor. Kula niki dewa lungguh ngisor. Ya manut. Ayo lagi iki Arjuna kok rada nganeh-nganehi, suarane sok gedhe sok cilik. Sik coba aku tak takon. Saiki kowe nyuwara rada cilik ngono. Isaku ya mingkaya ngene iki. Rada cilik meneh. Isaku ya mingkaya ngene iki. Cilik meneh. Isaku ya ngene. Wah, genah blagong. Mulane lah kok dadi duwe kasekten sing magila-gila. Jebul kowe kok pun prisa kalih kula. Ora ngerti apa dudulun. Wah, konangan. Ning niki rahasia ampun disebarke ya wis tenang wae wis to. Lajeng sak menika prayoginipun dos pundi? Bu Ulun, saiki ngene Arjuna. Semar Gareng Petruk dipapanke ning pinggiring kawah Candra Dimuka. Waluyakno, Nger. Nggih. Nyuwun pangestu. Ya tenan jebulane. Wah wis bapak dibondo, Gareng dibondo, Petruk ya dibondo. Papanke ning pinggir kawah Candra Dimuka. Ha iki genah mengar dikrenah patina cemplungke ning kawah. Ha tujukno Arjuna ki waskita. Duh, nek pancen kaya mangkono. Semar aja semelang. Aku ingkang bakal maluyake marang kowe kabeh Semar. Ndara Janaka. Dene Ndara Janaka pun maluyake kula. Matur nuwun nggih Gus. Pun ngicali bebandan kula nggih matur nuwun Gus. Tujune wonten Ndara Janaka.
Nek mboten nonton Ndara Janaka niki wau nasib kula kalih kakekne dos pundi niki mangke? Ya padha-padha Kakang Semar. Sama-sama nula gareng, Petruk sama-sama ya, Truk. Iki ana Bagong kok suarane kok rada aneh. Kok rada Ndara. Iki genah nek kaya sing dikake rom kuwi cetha nek kuwi Ndara Janaka ning suarane iki rak ya Ndara Pangling. Doan. Mulane kok ampuh kowe saiki kok dadi Ndara Janaka. Iya, aku saiki ampuh. Lah terus saiki becike piye, Kakang? Wonten lakon ngeten iki. Iki mesti guru ki wadul medun ning Mercapada, wadul karo Keng Raka Ndarawati kalih Keng Raka Ndara Werkudara. Yen pancen kaya mangkono, ditunggu wae iki mengko kira-kira Bathara guru ki wadul karo Kresna karo Werkudara apa ora? Ling siratri tumapak ing wanci bang wetan sumaput ngakoso lintang rina wus kawuryan umiring sang sasa Dara sumilak prabeng ngakoso
wigatine Sang Hyang Wisesa weh tentreming triloka Iwang sukma jagat mangajul luwih om dawuh langgeng Werkudara Arjuna wah Jriteng Kresna kakangku piye wonten dawuh Koko Prabu mulane sawetara suwe Kakang Semar lan Punakawan ora sebo caos kabar sing tak tampa jebul kalenggan iki Bagong duwe gegayuhan bakal mbangun desa aku ya wis krungu babagan kuwi lan pancen upama ku sing dadi pawadane wis ora dadi ngopo malah nek perlu ayo dibantu sakwutuhe ngelingono wis ora iso diitung kabeh Labuhan Semar lan Punakawan tumrape para Pandhawa inggih Koko Prabu kula inggih badhe mbantu dhateng sedaya kabetanipun Bagong anggenipun badhe mbangun desa Koko Prabu tatkala narpa Kresna tan tulus anyokra ring resi Janawisuta kan munggah kalih ira ing rata dahar tumyangaken Kang Sarotama tan wiyar magawe pupuh miguna sang resi oh mengkono yai senajan pun kakang uga mangkono ngelingi kabeh apa ingkang dadi labuhane Kakang Semar sak anak-anake mula yen to Bagong darbe gegayuhan bakal mbangun desa wis sak mesine yen awake dhewe kudu paring pambiyantu ya Jriteng Kresna kakang inggih Koko Prabu nggih ayo kaget lamun ulun ingkang merpeki marang jeneng kita nggih Kresna Samar pamoring sukma sinukmaya winaywa ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen layap liping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati oh pukulun rawuh paduka ngaturaken sumengkeming pangabekti pukulun ya Kresna wis ulun tampa wah guru kakekku basaku lan bektiku kadur Werkudara wis ulun tampa kula inggih ngaturaken sumengkeming pangabekti pukulun Arjuna apa bener
iki Arjuna inggih kasih. Lah kok dadi jeneng kita gitu. Arjuna ih wonten dawuh. Lah kok dadi kita banget nggone ngina marang panjenengan ulun. Ingkang dipun kersakaken ya ngadi ulun kados pundi? Janaka nalika mau jeneng kita sowan ing kayangan malah wani malang kadak nantang marang panjenengan ulun. Kita uga wis nyepelekke lan memirang marang ulun. Nalika mau kita ulun tamani guntur angin, guntur geni lan pusaka cis trisula. Nanging kita mbuya apa banjur ulun trima mlayu mudhun. Tinemune jebul kita malah wis ndhisiki laku. Kita banget ngina lan memirang marang ulun. Kresna wonten dawuh Arjuna iki kudu diadili. Wah, lenggah sing prayoga aku sing ajare Jamprong. Dadi Jamprong orang toto wani memirang ngarang guru kakekku Kang Mas lepat kula menapa teka kula dipun jempalani. Wah, rasa dadak kumbi nyatane guru kakekku wis ngendika dhewe kula mboten rumaos ora rumangsa. Werkudara sareh dhisik Werkudara. Kita kudu tegel marang adik kita Werkudara. Wah, ora ketegel sebab apa? Kula mboten rumaos lepat bukul. Nyatane jeneng kita mau munggah ana ing kayangan wani nyecamah lan memirang marang ulun. Nanging kula mboten rumaos minggah wonten ing kayangan. Kawit wau kula tansah gandeng kanca kalian Koko Prabu Bathara Kresna menapa dene Kang Mas Werkudara. Wah, rasah dadak kumbi. Koko Prabu menika kados pundi? Sena kabeh perkara kudu ditelusur dhisik. Saka panduganipun Kakang iki pancen ana sing gawe reget jenenge Arjuna. Wah, apa ya mangkono? Kresna, kita aja maidu. Lamun jeneng kita kabeh padha maidu, ayo. Saiki ulun kanthi munggah ana ing kayangan dibuktekke Janaka uga eneng kono. Wah, yen pancen mangkono ayo buktekke.
Kresna Werkudara lan kita Arjuna jebul bener ing kene uga ana Arjuna. Kresna, Arjuna sing sejati iki sing endi? Lah mila kala wau kula matur bilih wonten Surya kembar. Dus malaning rat nggugu karepe dhewe. Wani ngembari marang aku, gawe kuceng jenenge Arjuna kelakon gandang benar. Mula kok dadi Ndara Arjuna kok ampuh temen iki jebul ning Singangsana Adi jebul sing lenggah pukulun padha wenang. Kula nggih pun batin Kakang Semar. Yo murih padhang nglakon iki Arjuna kita wis ulun lilani badha dhisik. Arjuna kita badhara dhisik. Badhara Arjuna ogah kacut dadi wong bagus kon badar yen jeneng kita ora gelem badar ulun sotke duh badar wis pasida mripik laras itu nah ngono kuwi jeneng kita mulane ampuh mergo ulun mongi. Aduh pukulun mboten nginten jebul paduka pukulun ingkang ngayomi dhateng pun Arjuna ingkang sejatosipun menika Bagong. Iya Guru, pancen ulun ingkang ngemongi jagate Arjuna ingkang sejatine iki Bagong. Mula iki mau Arjuna kedadian saka Bagong pancen ampuh merga ulun ingkang ngemongi satemah jagat kita Bathara Guru dadi peteng. Merga kita guru pancen luput. Aduh Eyang, kula ingkang lepat nyuwun pangapunten. Truk, ngapa? Penak ya nek wayange ra ana tangane ngene iki ya. Besok meneh ya asa wayang sing kabeh ra ana tangane ngene iki dadi rasa dadak ngujeng tangane. Ha iya. Guru Bagong darbe gegayuhan bakal mbangun desa iku gegayuhan ingkang utama. Nanging malah mbok nggo pancatan nggon kita ngendhih marang panguwasaning Semar. Guru, coba saiki gagasen. Nggon murah leren ngreka daya kepengin mateni marang Ismaya kuwi nganggo tetimbangan sing kepiye? Aduh, Eyang Pukulun. Krana rumaos sakit raosing manah kula salaginipun Semar tetep gesang kula mboten badhe tentrem. Guru, yen kita rumangsa keganggu batinmu kuwi apa Semar ya tau ganggu marang kita, Guru? Inggih, krana Semar anggenipun ngiring para umat tumuju dhateng ingkang gelar jagat. Jalari para menungsa sami ngliwar anggenipun nyembah dhateng Bathara Guru. Inggih pun kula menika Hyang. Oh, dadi jeneng kita ngaku sing maha kuwasa. Ya ngono apa piye?
Pengangkah kula pancenipun mekaten. Menceng saka wadon ki ya kaya kowe kuwi Guru. Kaduk wani kurang duga, tandang kurang tanduk, candak kurang junduk. Sedeng ulun pribadi wae yen ta ana titah ingkang ndiwak-ndiwakke marang ulun, tartemtu bakal ulun candhet merga sipate mung kapinujon. Apa mbok kira ulun sanggang menang banjur ramamu Sang Hyang Tunggal lan kita Sang Hyang Guru besok ora ana pengadilan saka Gusti ingkang Maha Suci. Guru, yektine jagat ora ana panguwasa tunggal kejaba mung panguwasaning zat kang murweng zat yaiku Gusti ingkang Maha Agung, Gusti ingkang Maha Kawasa. Bathara Guru, lekas kita iku luput gedhe, mula dimen duwe rasa tepa selira, dimen duwe reksa rineksa mulat sarira, hang rasa wani, weruh ing diri rasa rumangsa lir janma ngilu kaca. Apa prayogane saiki lakone diwalik? Nggih, dipun walik kados pundi Pukulun? Dimen kita bisa ngrasake kaya ngapa rekasane dadi Semar pinangka dadi pamong. Guru saiki dadi Semar lan Semar saiki supaya dadi ratu ning dewa ing kayangan. Piye? Guru, kita saiki dadi Semar, Semar saiki dadi guru. Aduh, mboten Pukulun. Aduh, Pukulun, sedaya lepat kula nyuwun pangapunten Pukulun. Rasain saiki. Pukulun, kula inggih sampun boten kirang-kirang anggen kula ngimutaken dhateng budi kalimputing adi guru. Kakang Narada, kula nyuwun pangapunten Kakang. Nggih, sampun ning bensang malih ampun diwangsuli. Inggih boten Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Ning sesuk aja dibaleni meneh. Terus pripun iki? Kula aja diparingi pelem kalih jamu mboten? Bagong, kita aja semelang. Guru, wonten dawuh Pukulun, gayuhan Bagong nggone bakal mbangun desa iku sembadanana. Paringana pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Wis mangsa borong Guru ulun makayangan ning Gondaran Nirbawana maneh. Pun terang termaca kabeh niki. Pukulun padha wenang nggih pun kondur makayangan wonten ing Gondaran Nirbawana. Saniki njur pripun kula tagih. Kula tagih niki le mariki pelem sing akeh pokoke. 10 kilo. Ora menehi wadulke. Cara menang. Ya Bagong. Mengko ulun paringi Kakang Semar. Sepisan malih kula nyuwun pangapunten. Monggo Kakang Rada wangsul wonten ing kayangan. Nuwun Kresna niki gajeng bantu nggen kula bangun desa mestine mengkono Bagong merga jeneng ingsun uga ngrumangsani kabeh sing dadi labuhane Bagong. Aku ya ngono mesti bakal bantu najan aku ya mengkono Bagong ana bot krepotane lan ana kurange mengko Arjuna ingkang saguh bantu. Lah rak ngaten. Tegese niki kula wis oleh pelem pertangga jiwa, wis oleh jambu dipa nirmala. Atus iki piye, Pak? Ayo bacutke lakone. Bacutke lakone piye? Arek amuk-amukan sing ngamuk sapa? Apun tutuk niki lakone.
Apa arep gawe lakon anyar meneh? Ayo. Lakon semengi iki digoleki dhisik tegese digoleki iki golek ana. Golek ana lakon semengi iki sing apik digawa, sing ala dibuang adoh-adoh. Oh iya ya. Sing dienggo penutup iki golekane ana ora ya? Ana goleke sithik le. Dienggo lagu-lagu penutup apa ngono. Gendere iki muni lho sepi nek ora ana gendere. Ngene iki wayangan iki pokoke ya sing nyantai ngene iki. Pun nggih sinuwun niki kula le bangun desa, Bagong bangun desa pun saged mlampah kanthi sae pun sukses. Mila kanthi purnaning lampahan menika mugi dados sarana tumuruning kanugrahan sageta murakabi kangge dulur-dulur warga sing padha lenggah wonten ing Mendira Gulurejo Lendah Bantul Lendah Kulon Progo Celometan ora ayo dilengkeh mulai Bantul kok ya warga Mendira Gulurejo Lendah Kulon Progo mugi tansah binerkan Gusti sedaya tansah pinaringan kabagas warasan rancak lancar anggenipun sami makarya satemah muluftu saya tuwuh mati ketikel pinaringana ayem tata titi tentrem dusun Mendira lan tansah pinaringan bagya mulya mila nggih bener sing dadi ngendikane kakekne sakniki digoleki riyin. Yo. Nah, ngono kuwi.